sliramu Nadian sepisan gayamu nanging gedhe rasa tresnaku rina wangi mangsa nunggu arep-arep sokapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe gelo sing damel gelo sinten Mbak Dede? Wong ada tak bayan niku cah niku gawe gelo wong akeh niku Deden. ning apa sring ramutego ninggal aku kaya tanpa dosa atiku rata-rata Gusti kula nyuwun ngapura wah juragan nek go kathok dawa iya basa krek goyang dong tumbas lek angki masuk Mas Dodi Setiawan Mas Wagio selamat malam iya Mbak Fitri Mas Gandong dulu tuh Mas Sugeng Lalong Moni ya bangga Wong ayu sing tak tresnani iya iya rina wengi mung tak embe-embe aku ora bisa lali mung sliramu Nadian sepisan gayamu nanging gedhe rasa tresnaku rina wangi tansah nunggu arep-arep sokapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya nanging kadung tresno ya nanging ati kumbok gawe lara hae Dek wau digawe gendo nggih sakniki gawe Digawe lara lara, sok. yalah Mengadeng, kan? Pak Go ditutup ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa rasa atiku karata-rata Gusti kula nyuwun ngapura matur sembah nuwun matur sembah nuwun.
pembangunan kutha Sragen asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun lan nyawiji kelingan jamane samono dina-dina uripe rekoso aribasan ora mangan sego saben dina mangan diwul mangan koro prihatin perih yati batin rajaki ana sing maringi mulane kowe aja lali baktiya mrekarsane Gusti saiki jamane wis beda desa kutha sasat ora beda yen mula mung tansah rekoso ning saiki bisa labuh maring negara Muda laras Mas Wardi, Mas Mulyadi, Mas Sogyo, Mbak Wibisem, Mbak Nariyanti, Mbak Fitri, Pak Suwanto, Mas Edi, Bang Joyo, Mas Haji, Mas Andi, iya. saiki pancen katon rapi pembangunan kutha Sragen asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun sregep ngaji Kelingan jamane samono dina-dina uripe rekoso paribasan ora mangan sego saben dina mangan tiwul jangane karo prihatin perih yati batin rajaki Gusti sing maringi salikun ojo lali baktiya mrekarsane Gusti saiki jamane wis beda desa kutha sasat ora beda biyen mulang mung tansah rekoso ning saiki bisa labuh maring negara nggih matur sembah nuwun Pak Bayan muda laras yen nyawang manis kesemu kaya
ra gayenge kaya ngene Mas Wi teke ndek gawe. Heeh. Nah, aku iki jane iso nyanyi ya gara-gara Pak Supri. Heeh, nek salah iki ya salahno Pak Supri kuwi. Heeh. Lah ya wong aku ki iso nyanyi Pak Supri kok sing marai kok. Heeh. Nek awune ya cedhur aku ya. Lah iya. Heeh. Ciku marang kowe muga urip tentrem salawase natyane nyaduk kabane nanging aku tetep eling kowe muda laras Tante Wulan. Dapat salam dari Bang Kolek Jaya. Oh iya. Sekitar Kang Mbah Jaya. Iya. Salalaya. Yen ngawang manis asemu kaya pisang. Rena wengi ora bisa turu kanca kelingan miramu wong ayu sayang kau tamasya. Tresno iki ora bisa senajan kowe nang ado papane. Yo, langsung wae. Heeh. Ciku marang kowe muga urip tentrem salawase natyane nyaduk sabane nanging aku tetep eling kowe. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung boten perang iki nganggo kudu rong rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala
tobat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu panggih Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jonggrang manutasun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe ya apa jak jalukmu Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti iya loro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora muka yen Bandung nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat jonggrang wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jonggrang manutasun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe warna Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Matur sembah nuwun suwun Mas Supri Jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadyolanku padha ati rinten siang dalu yo yo Soe
Najan atau tak lakoni Iya, lanjut. Sabda pandit ratu ring siramu ayai sisiku mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina mati. Jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu Bambang tuku gedang wong ayu dadi lagu godho ati rinten siang kalau yo Wiro bakul gedang Kanan ko campi ya jati sawiti najan aja talakoni Mbak Rini jura kamu linggih nang kono iya sangkling celuken kon mrene saiki peh Mbak Rini ra tau dicop ra iso terus moh wong. Yuk. Sabda pandit ratu ring siramu Hey ha hey hey ha mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina mati. Dewi Mayang Oke baik. Iya muda cokeknya Indonesia istimewa. Selamat malam Mas Tarno Tania Jaya Mas lagi Wis pirang taun lawase ana kene ngandhen tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih rambutku masuk Pak Dede ngon jegrik monggo wong ayu enggal bali kanggo nambah kangen ning ati najan sak kedheping netra ati gelo muga antuk tamba
Mas Joko. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu mbiyen nate anggong tresno bebarengan ketumpombo saiki aku papane kabar kapriye wartane aku tansah ngantu-antu liya wektu bisa ketemu tumbas lek pancen kudu takoni yen mau tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kabeh tak lakoni Ya panyuwunku mring sliramu matangi sing ati iki liwat angin wanci-wanci aku titip salam kangen jroning ati. matur sembah nuwun Bapak MC Pak Supri. Oke, siap. Yuk Karang Taruna berjoget bersama Muda Laraja. Bersama Tante Wulan. Muda Laraja ngejalan dosa. Istimewa. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawaku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta.
malam Mas Anas dan juga Mas Jari dari Sumbawa. Terkantun Bunda Fitri dari Jakarta. Selamat malam semuanya. Yuri, wingi janji penggemar ngantek teko kene kabeh. Putra Usaha Multimedia. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Badan menjadi perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Udah laras. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Uripku tansah keluyuran, sisa orang yang aku makan. Langit kanggo gendeng omahku, lan lemah kanggo jogan emperku. Uripku tansah keluyuran, sisa orang yang aku makan. Jembatan Oh, lah kok menjadi meneneh. tempat perlindungan dari terik
tak bayar. Lah kok mak jeling wis. Udah laras. Iya. Hei. Hei. Selaya. Masa. Dalan iki yen ate tak lewati nalikane langit mendung kuda gawe monggo Pak Sendang kakak wis kinurit jroning ati tandung tandung tak saben liwat aku ora bisa lali apa rene ya isi kaya wingi uni ora krasa loh tumetet mrebes milih hae rasa langut yen katon kang tanpa bagus katresnanku rineng gugur paling pasti ya mudah Soga jain Indonesia. istimewa Udah laras iki. kandani ya Sotingnya apa Mbak Dewi? piye le ora krungu Sotingnya apa soting? sotinge putra usaha multimedia ayo dalan iki yen ate tak lewati nalikane langit mendung kuda ngawi sendang kang lakah wis kinurit jroning ati tumbas saben liwat aku ora bisa lali ya tak ulati isi Keri, kaya keri, keri. Lah keri keri ora krasa belum tumetet rebes milih rasa langut yen katon kang bagus katresnanku rinenggut perbaning pasti matur nuwun Pak Bayan Iya. Yo. Yo, spesial buat Bos Sumron. SPP diterima. Yo. Ayo Mbak Rini, gasken.
batine Sering sulane ngomongku para wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kemutan ireng manise nanging suwa ora bisa urip bebarengan ngono iya ngono tetep tresno lahir batin aku malah dredeg aku malah dredeg dikancani bur anu riri awah karepku dhuwur wae ngono ning ngene iki aku dredeg kok redek iya iya monggo mong jalarana berpisah dipaksa ngomong-ngomong wong tuane terus aku ora bisa ilang marago kelingan ireng manise yo selamat malam Mas Winanto Mas Ari Peleman Mania Pak Bulan Jere Oso Pak Sigimen RT Sukorejo aku duwe kanca putri Grabya ayu lahir lan batine Sulane ngomongku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marago kelingan ireng manise mong jalaran perpisahan dipaksa ngomong wong tuane terus aku ora bisa ilang marago kelingan ireng manise matur nuwun Kang Bos Sukro. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia. Paradis. Spesial Bos Sukro. yo soke rockernya Indonesia Putra Usaha Multimedia. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia. Sikat. Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan Mbak Riri goleki ana ngendi si panjerina
adikku sing ngoterno saumpama Ya, terima kasih, kapan Bosku. kaya aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan. Ayo Bos Sukro. Sekar bakar ning ora-ora kang cekar. Tebas butuh pete sing tirta. Dalasi luka luka ketika. Mundo laras Joganya Indonesia. ALG Sound System Putra Usaha iki syutingipun spesial Bos Sukro ndawung sokek mania. Kayang basukra ala demese demese. Iyo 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 Salalaya kangenku ngamboro anembus mego ngitung lintang sesolo padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerino tak titipi kidung keketek jantung Lumitan lundungan kang rerambatan. Amu sono sarang rangkit jiwaku. Tak kirimi layang getir, tak sepir kenging semilir. Ora krasa sliramu tansah tak pikir. Ya. Rino wengi pawayangmu beda hatiku Singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan Aku sabar sekarang mekaring ora kang cekar ngelakan tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nalasi luka ketika kanggo nalasi luka ketika Janela Ya bos. Yo. Kabar Bu. Apa kita nih? ya la la ya Ya. masa Kawan Solo. Ya Pak Bayan. Ya ya. rasane atiku awak ora bisa turu layanganmu Rina wangi ati-ati. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang bisa nambani. Ya, nggih, Pak Bayan, niki Pakde Boyong kudu dikai nyanyi sih Pakde Boyong kok ya. Ya Pakde Boyong. Ya monggo monggo ya. aja semalang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali iso
Bayan. Ana ning sisih. Matur nuwun, Pak. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake adan wis ngumandang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran. Ayo Pak De. Wayah iki nang joke nang komo limpah waktu lima waktu kudu tansah dijaga ati istiqomah lan ya nunanina luwe sempurna yen berjamaah. Sabar lan asar salat sayekti ngedohke tindak mungkar. Magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Ya Brono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo ayo tansah sing kuwasa ngajikaken besok munggah. warga. Amin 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 amin. Rada liwung Pak Jumringgo dilanjut. Muhammad Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake adan wis ngumandang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran. Ayo salat Dadi cakake agama limang wektu kudu tansah jaga kanthi istiqomah lan sing tomak nina luwe sampurna yen berjamaah. sabar lan asar salat sayekti ngedohke tindak mungkar. Magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Ya Perintah agama ngelingono Sop sepoken. ning donya mung sedelo Rapareng. tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Dong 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 dong. Oh. Kaya sakedheping netra 3 taun wis katon ning mata kaya tulus sing tresnaku
Aku setya ngenteni sliramu batinku ora nyelaki dika tansah prasetya ing janji boten rinten boten dalu wewayanganmu kumantel ing netraku bungaing atiku bisa bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum sinirambah nyu embun kang agung. Opah topah. Oh. Sik. Nggih. Ayo nenek wani. Sik. Masukin. Ya mangsi panyongku dika tansah tatapo ing janji urip bareng karo aku bisa nganti takkan yakini muda leres Tasih sesaran karawitan jangkep muda laras sinenggoyong video syuting Putra Usaha Pak Supri Papi Celin Solaya Asa kaya sagede ping netra 3 taun wis katon ing mata kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu pancen dika ganti lan ning ati enten boten dalu wewayanganmu kemandeling mitraku apa ya bungaing atiku bisa bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum sinirambah nyu embun kang agung. Opah topah. Jangan kena dipiyaki. lanjut Oper. Oke baik ya mang siji panyuwanku dika tansah ing janji Sedo ing janji urip bareng karo aku ya bisa nganti tekan kaki nini jaja matur nuwun Pak Bayan. Nggih, oke. Oke masih bersama Muda Laras Oke-nya Indonesia. Muda Laras Paten Oke oke. dangdutnya Indonesia. Ubur-ubur ikan lele. Nyokan sele. Saya mau tamasya Keliling-liling kota hendak melihat-lihat pemandangan yang ada. Aku panggil dan pecah kereta tak berkuda.
Asri Puspita ing Taman Sari manglung sawengi kalawan wulane dadari Gambar wong sasmita sang kumbang wayang rangsang pucuk sarine kembang aku sumaning ratri mung jawi Yanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjang ayu sang rena kusuma wijaya muda laras video syuting putra usaha gambar penting hargane miring asbene jeng oga segene dangetaken Karlan Adri Puspita ing Taman Sari manglung manungsa wengi kalawan bulane dadari Rong sasmita manungane rasa sang pucuk sarine kembang usumaning rapi mung jawi kinanti memati sajroning ati kang suci kusumaning ratri mung jawi kinanti memati sajroning ati kang suci Kusuma wijaya matur nuwun Pak. Nuwun ngadepri Biyen aku ora wis kandha jroning bebaran kepake panggoda bebasan wanci pangkong tanpa obor peteng dedet kang dinoso wong ayu mbok aja bingung kumlawung sademan kaya wong kelangan petung gelek-gelek wekasaning urung pamit Tak suwun marang
bebasan wanti pangkong tanpa obor peteng dedet kang inoso wong ayu mbok aja bingung tumawung satemah jantung kaya wong kelangan petung gelak-gelak lekasane urung hae Matur nuwun Mbak Riri. Karo jambane lho we. Oke, baik. Medelares. Pada sarwana kesehatannya ya dijaga. Oke. Jangan sampai sakit. Nah, kesel ya dilereni. Jangan lupa kesehatannya dijaga lo ya. Besok masih kerja. Aku ngono ya, Go. Baik, Pak Dokter. Iya. Sopo kae rekmo ngembang bakung saja gawe sajak
Rojeng tuku timun. Tansah beda ati. Rojeng. Apa habis ini? Rojeng? Tumbas timun. Oke. Timun. Mengko Sembah nuwun, Pak. hatiku kepengin latih bisa aku lila ing lulu bentala. Rojeng, yang Rojeng. Masuki mana Masuki? Ayo Mas Tri. Mas Tri monggo. Apa Mas Besil? Rojeng ngometoke jariku mampir. Ayo sisan Mas Tri. Ayo monggo tampil. La la la, ayo Pak Tri. Masuk. Pating klempor krungu suarane pit motor. Rame-rame satengahe dalan gedhe. Damja rojeng padha asesora. Jare rojeng kembangane teteng ngemput. Ngemput tanpa duga ora emut ning bebaya monggo. Ning saiki Rojeng kudu Bunga. nyatasi. Yen kebacet bisa agawe Iya. bebati. Jariku mampir. Masih bersama Muda Laras. Ya. Jadunya Indonesia. Jariku pirang dina Nyabakin. Ayo Mas Kri. Ya. gendong pikul aikul kuli macul aicul cul teman pergi magawe jarku dolan iya landung pisan sarunge ngetan ngulon ailon lontang lantung tunggu balen sukana dadie mampir dingin neng kenalan langgam lawas sekelingan ngantuk eneng kene bae eleng-eleng biasane. Yo. Jariku mandek. Iyo Tekan ijo dipangan mendek siji aji cilan lara aero rokok siji ken enan nyerete. matur sebanun Semangat suka mari suka jaga datang Muda Laras negara ngir musuhan kan rapat mugi Jago Masami Pinagi Malayam Sana Turu Kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.